Ini kilo ton. Dolan ton seladang apa urung ton iki? Kok urung. Ya ini kok urung makanan ladang apa wis ton. Sinyale dicas ora mlebu-mlebu. Ton. Lah Nyapa, kok Pak? kono ladang majalan HP. Nutuki lungko sing mringgil-mringgil kae lho, sing Nutuki apa? lungko sing mringgil-mringgil kae lho sing diluku musim terang kono gede-gede ditutuki karo pacul ngene ben kena ditanduri kok malah lungko sak mono-mono gedene lek arep nanduri yo piye. Kon nutuki semono biyane lho. Ya alon-alon kan wis rampung to. Ki ndang mangkat kono lho. Engko tak susul. Kok Lah malah senar ning ndi? ya kok arep ndi? Ki ndang mangkat ora ono mau diperintah kok. Nggowo pacul apa ditutuki ben pecah-pecah ngono kae lho lungkone kok malah Alah. Iya bukan ya. ki wis megahe lah kok malah nutuki lungko musim terang-terang kok sing ngene udan ki lek nanduri ben penak kok malah jekok dolanan HP kaya wong kok mun Alah lungko atose kaya ngono mbok bene lho ngenteni udane nyapa lho. Dadak mendadak kon nutuki. Ya mbone ram. Nutuki dhewe. Jan. Wah, jengkel nih. ini megahe nek tadi delok elok gur lingkuh tok kejanane. Megahe apa ora tadi delok ngono gur nyenuk lingkuh sik. Cak Kon gepuki semene ambane iki piye ngono lho. Ben ngenteni udane nyapa lho. Watos seram. Kapan rampunge ngene iki? Terahno sik kaya ngene diluku kok. Kaya ngenteni udan ae lek ngono kuwi. Dadi ra perlu gepuki nandurine lho ya cek suwe ya lho. Anggah ngenteni udan. piye ton. Nyapa to, Pak? Duh, ya ngono gapuke kok gur karo lingkuh kaya ngene. Lah piye? Iki lak wong dolanan. Gapuke tenan. Ini kilo ton. Nah, ini kilo ton. Ha. Malah gapuke yo kok pinggir ra kok tengah kaya ngono kuwi. Malah pacule jabling kaya. Ya sampean kok kebangetan. Gapuke kok iso pakpik terus pinggiran kaya. Lah wong ambane semene lho, Pak rampung kapan? Ya dalon-dalon kan sisi rampung to. Wae ngenteni Kok malah udan ae to lek ngluku. wong gapuke yo kok pinggir diurut ora terus ngambyah teko tengah. Kok pinggir kono apa kok kono ngono kuwi. Sesuai kan ku rampung udan garek nanduri to. Lah kok malah gepuke teko tengah karo lingkuh. Wong kok gepuke kok pinggir kono lho. Pikir di So kono apa kono padha wae. Penting kok pinggir kok tengah karo jikok ngono kuwi. Gepuke kok rumah aku kok ya Allah. Kok mek piye kok dolanan cah cilik. Nyebleng aku rasane. kaya ngene kon gepuk. Kae terahno. Pinggir ndi? Jan tengah padha wae. Ora malah gede-gede.